Assalamualaikum, ya tak lo. Ini di kediaman rumahnya Mas Kentong Suraganong, dan itu dia Mbak Maharani Ponorogo bersama Mas Pongge Angga. Guys, aku arep mendangi arep mendangi Rahmane Mas Kentong. Aku disek ya, guys. Mana Rahmane sing di? Lah kok akeh wong lho. Akeh wong lho tapi. Isin apa ora aku? Isin apa ora aku? Isin apa ora? Ya teh isin teh kok aku. Dilut ya, gak apa-apa ya Mas Kendro. Sebentar aja. Ya. Tak ngendangi Rahmat tok. Berarti iki lek anu ning kene iki ya Mas ya, lek syuting Rahmat. Sing iki tak kek. Ki. Guys. Mangan tak urung. Cuma Rahma iki tok. Rahma terus Lucy karo sapi iki. Oh, sapi iki dolan iki. Iki sing iki Rahma. Nah. Halo Rahma. Yeah. Selamat siang. Piye to dong kok ora sing kri-kri tak kan terapi ya. Oh, rek sing iki sapa iki? Iki Lucy. Iki sapi. Iki sapi iki. Sing Lucy berarti dolan ya? Idumu lho pi anu i. Di. Lho kok makane jajan gak doyan. Si Rahma sing arep. Si Rahma. Iki kok jembar ya Mas ning kene. Lah lek kae sapi dodolan ya. Iya. Kita arep mantu nih Mas Bok, Mas Sobo Kentong. Nah, arep mantu arep. Butuh sapi lah kalau misalnya nanti. Langsung tuju nih Kentong guys. Iya. Iki nek anu neng sawah neng di bawah sawah. Wah, nak. Wadah ya berarti. Tidak melaku. Gak ngepit. Ya melaku lah. Ya Allah tidak melaku. Jangan semangat. Runtung-runtung wis gawani opo, gawani cagak hewannya. Semangat nge video ya Mas. Mbak Odin enggak pengen sandinge Rahma. Sandinge iki lho. Lah Ding. Kowe jarene pengen. Boyokmu kerep lara to. Gentalmu barang iki mesti kok ngejatel. Aja ngono. Iki Rahma iki bukti cintane Mas Kentong karo Mbak Odin. Besok rabine mbleh Rahma. Iya. Bukti iki cintane. Iya. Wis cintane wis gedhi. Ya wis guys, aku wis kelakon delok kandang sapi nih Mas Kentong gitu, wis delok, tapi sawahnya sik kono aduh guys kono maku yang kelas itu mangan meteng ya Mas, meteng oh ini lanang toh, duh tak kira meteng ini sih meteng aku suruh ramang nih ya. Ini apa gini nih guys? Ini karyawan nih guys. Oh ini karyawan ya. Oh golek nih pakan ke orang gelembel nih pakan gini nanti Mas. Tikus apa apa nih? Iya. Nah si Ramli gini siapa nih guys? Ramli ya. Ramli gini apa? Oh Ramli gini tonggo. Nyapa kau nih lagi? Ya wes lek no, terima kasih ya Mas. Ayo Rono yo. Aku izin wes. Wes guys, sebentar aku wis suruh Rahma, cukup sekian vlog dari saya dan Mas Kentong sama Maharani bersama Mas Pongge. Jangan lupa like, comment dan subscribe channel saya. Ikuti terus channel saya ya. Galeri Ayu Dino. Assalamualaikum.